Bismillahirrahmanirrahim. Biridaya ta'ala wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Susajjal musannaf jabis ladina jami' masyayina jami' mu'allimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana nyeritani ingsun sapa al-faqih Abu Ja'far haddatsana nyeritani ingsun sapa Abul Qasim Ahmad bin Hamzah haddatsana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Salam haddatsana nyeritani ingsun sapa Abu Ayyub haddatsana nyeritani ingsun sapa Al-Qasim bin Fadl anil Harani saking Harani an Qatadah saking Qatadah an Qomah bin Zuhair saking Qomah bin Zuhair an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala usnadika sapa Abu Hurairah ngendikane sahabat Abu Hurairah ngeten qala usnadika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi ngeten innal mu'mina satuhune wong mukmin idah tudira ing dalem nalikane dawuhi sapa mukmin atakohu ing mukmin sapa al malaikatu pira-pira malaikat bihariratin kelawan gawa sutra fiha tetep ing dalem harirah sutra miskun utawi misik wadobairun ani kan akeh-akeh wangen-wangen kembang wonten sing maknani sabongkoane minyak wangi-wangi watu salu lan den unus apa ruhe man kama tusallul sya'ratu kama tusallu kaya den ules apa asy'aratu rambut minal ajini saking adonan roti. Terus ngendikane Kanjeng Nabi nalika tiyang mukmin niku ajeng sedo. Niku malaikat rawuh beto kain sutra. Terus niki tiyang mukmin menawi ajeng sedo niku pun disiapaken sutra. Sutra teng alam dunya kanggene tiyang mukmin, tiyang jaler niku haram. Termasuk diantaranya di mas-masan niku. Tiyang jaler betul mas-masan ku hukume haram. Wong lanang kok kalungan mas haram. Mboten mas, mboten apa-apa, tapi nek emas haram. Betul kain pakaian saking apike, saking duwite akeh, betul kain ini kok kain sutra di haram sama. Go ali-ali no emas
tiyang jalur haram. Tapi nek liyane mboten napa-napa. Lah niki benjang niku khusus kangge tiyang mukmin, termasuk di antara niki nalika ajeng sedo niku pun disiapno sutra. Mangke teng swarga biasa ngoten. Tiyang jalur beto sutra, beto emas, beto napa. Lah kain sutra niki sampun wani, saking wanine niki lho Kyai Musonef ngendikaaken. Niku wonten sing maknani sak bongkokane minyak ngoten. Saking wanine ngoten. Lah terus roh niku ngoten. Roh niku mate dijabut. Dijabut niku kaya denjabutin niku rambut teko adonan roti. Terus pas gawe roti musim-musim ngeten ajeng bodho ngoten niku ndamel bolu tak napa niku kok ana rambut setunggal dereng dados dipundhut rambute dipundhut seret ngoten niku sami kaliyan tiyang mukmin nalika dipundhut roh dicabut niku nggih kados niku rambut niku dipundhut saking adonan roti. Terus sing mundhut niku kaya alus. Mboten krasa rambut siji. Rambut kathah krasa ngoten. Dados rambute setunggal niku dipundhut saking adonan roti. Wa yuqalu lan den ngendikake. Ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Anki ila rahmatillahi ta'ala wa ridwanihi maknani ayatuhan nafsuhi eleng-eleng nafsu utawa roh al-mutmainnatu kang anteng irji'i beliau ila rabbiki marang pangeran sira radiyatan halid ridho mardiyatan halid den ridani Angki saking sira ila rahmatillahi ta'ala marang kawelesane Gusti Allah taala wa ridwanihi lan keridonane Gusti Allah taala. Terus napa nafsune ruhe ngoten niku dingendikane ngeten ayatuhan nafsul mutmainnah nafsu roh sing anteng tiyang mukmin ruhe niku anteng baliyo marang pangeran sira wis diridan kelawan keridanane pangeran menuju kawasan Gusti Allah lan kawasan keridanane Gusti Allah kados keterangan ingkang samulya dados niku menawi tiyang mukmin mohon wa idza ukhrijat lan ing dalem nalikane den tokake apa ruhe mukmin wudiat mongko den deleh to den selehake apa roh ala dzalikal miski ing atase mengkono-mengkono minyak misik wangi-wangi waraihani lan niku ambon-ambon kang wangi watu yat kang den lempit alaiha ing atase roh apa al-hariratu sutra wa Isa lan den utus iha kelawan ruhul mukmin ila illiyina marang illiyin. Terus nalika ruh niku sampun medal, sampun didalaken. Ya niku mangke ruwe niku dibetani wangen-wangen. Terus diparingi niku sutra terus dilempit. Dilempit mulane niku teng Indonesia teng film-film niku asine film Islami niku nggih wonten digambaraken niku gambaran mawon. Terus yang nalika sedo tiyang mukmin sedo niku pun disiapno ana malaikat digambarno tapi menungso rupane didamel film ngoten. Lah niku film niku nggih wonten anjene sutradara film niku anjene nggih anjen sumber agama kadang-kadang tiyang santri ngaji ngoten. Saged digambaraken ngoten niku. Terus butuh kain putih,
terus makin lampah menuju swarga, tapi dereng mlebet swarga. Lah niki gambaran Kiai Musarif ngoten. Zaman saiki digambaraken film. Ampun, dados langsung niku dados niku nafsul mutmainnah niku nafsune wong mukmin. Ngoten. Niku mangke dibetani kain kafane niku digantos kain sutra. Kados tiyang niku ibadah haji nalika niku ihram, kain ihram niku. Ngoten. Wonten sediani kain. Sampun wa innal kafira lan setuhne wong kafir idah tudira ing dalem nalikane den tekani to nalikane katekanan sapa kafir atat mongko teka hu ing kafir sapa al malaikatu malaikat dimasken kelawan dodot min sya'rin sangking ulu sing kasar fihi tetep ing dalem masken apa jamrun mau fatun za'u mongko den tokake apa ruhe kafir intizaan kelawan dijabut syadidan kang banget. Lah sawangsule nalika tiyang kafir wong kafir niku didugeni malaikat. Malaikat iki boten beto kain sing wangi, tapi beto kain sing kasar. Kaine kasar terus kaine niku saking mawa, saking geni. Lah nalika roh niku dicabut, ning nyabut niku nggih kasar. Kamane diodot. Wa yuqalu lan den ngendikani marang roh ayatuhan nafsul khabisatu ayatuhan nafsu hi aling nafsu roh al khabisatu kang jember kang elek ukhruji metu sira ila rabbiki marang pangeran sira sahitotan bendu masfuton kang den bendoni alaiki ing atase sira ila hawanillahi marang kainanane Gusti Allah wa adabihi lan seksane Gusti Allah. Ngoten. Terus nafsul khabisah, nafsune wong kafir. Ngoten. Sing matine mboten beto iman. Iku dingendikani malaikat. Nafsu sing elek, nafsu sing jember metu marang pangeran sira. Kelawan dibendoni. Dibendoni. Terus diinakno karo Gusti Allah. Terus menuju seksaan Gusti Allah. Nah niki menawi tiyang kafir. Lah niku kula panjenengan sedaya niku saaki sakjane niku tiyang nyuwun sewu tiyang kafir. Niku saaki janjane niku mulai ajeng mati mawon sekados ngoten niku. Napa malih mati teng akhirat. Terus teng alam barzah. Mulai teng alam barzah pun niku kados ngoten niku. Mun dibetani kain sing teko dene teng akhirat. Terus alam barzah niku pertengahane dunya akhirat. Teng dunya nggih ngoten iki. Mate teng alam barzah niku nggih ngoten niku mboten kados niku teng akhirat, deju teng akhirat. Niku saiki teng alam barzah kados ngoten. Mulane kula panjenengan sedaya nggih anjene nggih nyuwun kaliyan Gusti Allah menawi wonten sedherek napa sinten tangga niku wonten sing boten iman niku didongakno ihdinas siratal mustaqim Gusti mugi paring pituduh Gusti saged iman dhateng jenengan Gusti didongakno boten diseliki boten tapi didongakno saiki niku mangke napa kadung niku mati boten beto iman niku saiki terus mati teng akhirat niki teng akhirat niku ndung kedarun teng neraka sak lawas-lawase boten dintas. Mulane kok gambarane nika teng surat An-Naba sing terakhir nika ayaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Terus niku ucapane wong kafir nalika teng akhirat teng neraka niku tiyang
tiang-tiang kafir niku sumerep ningali pengadilane Gusti Allah. Niku wong-wong kafir do ngucap ngeten, ya laitani. Duh, menawa ingsun kuntu ana sapa ingsun iku turuba dadi lemah. Tiang-tiang kafir do njaluk kepengin dadi lemah. Soale tiang kafir iku sumerep pengadilane Gusti Allah niku kewan. Nuwun sewu, kewan niku pengadilane Gusti Allah benjang sampun diadili niku kewan niku dados lemah. Mboten teng neraka nggih mboten teng swarga, tapi dados lemah niku kewan. Lah nek manungsa nek mboten teng swarga nggih teng neraka. Lah nek tiyang kafir kudu neraka sak lawas-lawase. Mboten dintas. Mulane tiyang kafir do kepengin dadi kewan. Kepengin dadi lemah. Njaluk karo Gusti Allah, ya laitani niku pengarep-arep sing mustahil. Mboten taman niku nek cara teng balaghah niku taman niku arep-arep sing mustahil. Arep-arep sing mustahil niku tiang-tiang kafir kepengin dadi kewan pun mboten saged. Pun mboten saged. Sampun niku tiang kafir. Faida ukhrijat lan ing dalem nalikane den tokake apa ruhe wong kafir budiat mongko den salahake apa ruh ala dalikal jambi ing atase mengkono-mengkono momo. Wa innalaha lan setuhune iku keduwe ruh nasyijan. Kana syijil gilyani kaya wadah sing ana umupe banyu. Kayu tua lan den lepit alaiha ing atase niku almasku apa wulu kasar. Fayadhabu mongko budalan biha apa ruh ila sijin marang neraka sijin. Maten. Dados nalika ruwe tiyang kafir niku medal, ruh niku medal terus disalehno. Disalehna niku kain sing saking mawa niku kain kafane sing teko mawa terus dilempit terus niku saking panas niku diibarataken kados nika ana swara kaya umupe banyu terus dinggoni kain niku kaya ana swara umuk ngoten ruwe niku umuk saking panase kepanasan kaya umupe banyu. Lah ngoten-ngoten, lah niku terus dibetoten neraka siji. Terus mulane niku wonten khufra min khufarin nar. Ana pertamanane saking pertamanane neraka. Ngoten. Nah niku teng alam barzah kados ngoten niku. Niki tiyang kafir. Tiyang kafir kados ngoten niku. Niki mawon saestu kula panjenengan sedaya keluarga kula panjenengan sedaya anak turun kula panjenengan sedaya dipun paringi kekuatan iman, kekuatan Islam, selamat wonten ing dunya, selamat wonten ing akhirat, puji wonten ing dunya, puji wonten ing akhirat, mulya wonten ing dunya, mulya wonten ing akhirat, anak turun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tawab